Bendera katon kumitir sumah mencoro mawurahan umur warande tan ono wadya ingkang kacicir sadaya mirati yo sekutu bendera katon dawa sucitir sumah mencoro mawurahan kumur swarande tan ana wadya ingkang kacicir sadaya mirati yo sekuku Yuk, ayo yuk, Rinda, Gendis, Intan, Pika, Nana. Yeay, hoa, Bunda.
Haya. Matur salam promiarso kita sowan son babakyo pambukaning banggar kiai angeluri kabudaya Simpang 5 di kota Wates. saya cari manis sekar melati saya cari manis kembang melati melati kasih yang manis
Kang mata keranjang Sendi kae Ritari ternegi sor suruhe garing Suro iku jawangan Ritari mung ngarep bareng sayang sayang Intan, Rinda, Mika, Gedis, Nana. Harum harum manis, harum
Yuk. Alang biru, alang ibu.
Yud. Heeh. Oh. Wis. Mas aku sih bertanya-tanya. Pripun? Apa nek? Ngopo kok nek jaran wedok, Heeh. nek ndadi mesti metenteng. Weh. Kayak Mesti lho. kayak kok walang nek galusare Mak kayak. ora kaya malang, Mas. Kaya Apa? teko. Ana cekelane ngono gitu. Heeh, kaya teko to. Heeh. J, tadi ada request lagu apa Mas Huda? Lagu lama yang kurang baru. Piye iki? Hah? Oh. Wis suwe ra metu iki Mas Gecem. Ora apa-apa nek ana sawere mono. Dari Mas Pawang yang sekarang tidak bisa pulang. Heeh. Pak Suroso minta lintang astronot. Lintang astronot J. Iki keterangane piye iki? Keterangannya munine sesuk nek ketemu meneh ngono ya piye iki? Ya ora apa-apa. Oh, Heeh. Sesuk kuwi ditagih. Sesuk Mas. ditagih nek ketemu ya. Nek ketemu Tanggapan ditagih neh. sesuk. Heeh. Ayo ora kleru lho. Ora. Dikasih lintang asmara Mas, terus sesarengan Cindelaras. Ya iya, sing Joko Sajen. Siang Pantoro niki Bun. Tampir kira ya. Mampir ya kena. Cindelaras. Cinta dengan rasa. Ada Rizka Nalurisa. Untung JK. Bunda, bunda. Bunda, bunda. Gimana?
Kiko nek- sampun dipinangkani. Sampun dibinangkani nggih Pak di Suroso. Ini live streaming dari Jawa Timur. Sesuk Ini banyak sesuk sekali. dari Nage. Sesuk dari Nage. Nggih. Ngapunten nggih Bu Suratri nggih. Ngapunten nggih Bu. Ora nek nesuki ora. Ayo mlebu. Ora, ora. Ah, Yuk mlebu ae apa? Semongkone entek ke lho Apa lak mlebune? Iya. Cek. Iji, mbok pilih wonten pamundutan lelagon Monggo, enten request Oh, panyuwunan oh. utawi pamundutan, monggo. Kayak sing nitir kayak tekan ono kae. Apa? Kok ngundang-ngundang ki tekan ono Iya. apa kae? Ono apa? Piye, Ono Bli? apa ta? Ayo. Apa? Ayo apa? Biasane Oh biasane Mas. Anek kabeh pun biasane ki njuk kon ngeling-eling apa? Kayak lelakone ki beli kaya. Oh, ayo tuku kaset kono beli. Iya. Seneng sik lelakon, Mas. Seneng sing lelakon. Heeh. Lelakone tok to ningo. Lelakon itu. Cih. Iki engko karo anu. Dikasih Karo lelakon Mas Farid. Heeh. Oh, mama minta apa mama? Nanti kasih. Disalin Sek manis, sek manis. Oh, sing manis. Segoro. Segoro huni. Sopo-sopo? Request sopo kuwi Mas Kunjung? Mama Hindira. Aku le DM rada adoh. Nah kok adoh? Curious ya iso kok, Mbak. Oh, biasanya cenderung sangu kes kok. Ora, aku ki engko ndak dikira ndremis to. Iya. Heeh. Ning nek ora ki kok ya kebangetan ngono lho. Hut. Dilirik-lirik anak wedok. Rapopo wong sing njaluk lagu iki kok jane. Iya, ayo Nggih. monggo Mas. Yo. Lelakon sik Mas, engko terus bare lagi segoro. Lelakone udah. Heeh. Lakon terus hut. Heeh, Cik. aku wae rapopo. Yo, Lelakonku ya beli. Jendela Cinta dengan lantaran seni. memang untuk gandhi. Iya. Sony Kayadi. Sony. Sonten Budaya. Memang untuk Anda. Iya. Aduh. Aduh. Rizka Nurisa. Lelakon tresno nih Mas Kuncung. Penak ora Mas. Enak, kowe enak tajem. Suka susu murni nasi yenal. Separuh hatimu lunga tinggalake aku. Seprene ana ngendi paraku.
iris Nekut no kediri Ising tak simpel Dengan dijanjimu Lali konek Serar janji Koyo sumenali nyopo Ganti namu Segoro Lali Ketali tresno Rusak tali agromo Kowe lali, kowe citro Kowe kepejot marang nafsu ning Nurjono Sabar ya. Ya, Lelakone wis. lakone wis. Sakniki minangkani sik pundi Mas Sik pundi Kunjung? Mas Kunjung? Sik Oh. nendang apa sik? Sik kuwi dirubung mau? semut mau. Sik dirubung semut. Sik dirubung semut. Heeh. Sik dirubung semut Mas Farid. Iya. Heeh. Yo segoro mati. Nggo nemu sok dirubung semut ra Mas Ora. Kunjung? Oh ora. Ora nek ini. Ngapa hut kok guyu? Rapopo. Wes. Wong can legi kok. Nggih. Ya, monggo Mas Farid. Pokoknya yang manis-manis Hud. Kaya aku.
Surabaya. 3, 2, 1. Tinde Laras. Oh yes. Anita. Ayo. Ayo. Betul. Selamat. Anita. Ayo. Yuk. Beri jalan. Bilang apa Mas Buncong? Matur nuwun.
yo wis pisur muji syukur ambre rukun mring sedulur Kembang melati pantas tidak akan praputri Kembang melati pantas tidak akan praputri Mama muji kagungan kita pribadi kembang mawar mekaring kata mengabar kembang mawar kandane mengabar kembang gambir arung kandang dengan sumilir Bubur boyo yai pun dan sari Bubur boyo yai pun dan sari Sesupingi selendang kembang selasi Sesumpingi selendang kembang selasi Sesumpingi selendang kembang selasi Dolanane para wali lan para santri oh ya ya yo ya yo oh ya woi lelet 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 oh yo ya woi yo sembuh Dede Laras. Memang untuk Anda. Oh iya. Ayo. Yo. Iya. Mas Kuncung, Mas Yuda Pripun Mbak Rizka? Iki kira-kira wis ana request meneh apa urung? Sementara sing ngendang tok kae kariyen. Sapa? Kae sing mata Mas apa? keranjang kae. Heeh. Lagune apa, Mas? Apa? Oh, katresnan. Ngono kok ya ngandak sejati. ngodo sing kene. Dibandem kacang aku. Ana isine ra iki. Iki kira-kira piye iki, Mas? Kira-kira piye iki? Umpun mumet. Wis penak kok. Ya wis, heeh, dipinengkani Mas bangen engko kendangnya dibalangke. Ah iya ndak ra ditutuk malah Ayo, ra toh. muni-muni iki kok malah. Heeh, Jeh. Yo son yo. Monggo Mas Sony. Heeh. Wis ra wedi sapa-sapa, Dek. Oke, Sony Cahyadi, memang untuk Anda. Hei ya. Sondat budaya. Janji tresno disaksanti bintang lintang ingkang aing wangi ati kang nandang asmara Gusti kula paring usada rembulan wayang wengi nambahi sing ati ngapu jan ati nang ati dowo manis kata ati
Bareng Dimas Sidin. Kuncung, kuncung. Rizka, lalu Rizka. Hade Busana. Sony Cahyadi. Sonet Budaya. TGB Audio Sound System. Ayo bel. Leon Dimo Makeup. Janji tresnoti sakseni lintan-lintan ing tengah wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa Rembulan yang menggigit. Aduh sampai kekasih hati ini Bobo dan batin dekati Dua manis kata hati-hati Ayo Mas. ayo Dik ayo Ayo Riz, ayo Cong ayo Bud. Wong tegus aja sirane lengso. ora kok Aku teko kinjong tresno. Dalangan asmara. Gawe sewu rasa. Nambani ati jiwa. Jangan mas tentrem dah hatimu. Aku setia ngenteni surama. Kepisan katamu tresno suci mangkio rayu tresno suci mangkio rayu. Oh iya. sampun Mas Dapa hah Dilangi sih. oh iya Ayo. Dikira 3, pawang nih 2, 1. Dine Laras. Yo. Yo. Yuk, yuk, yuk.
Yo!
bupati sang pangabaskara. Layang di layang sekar melayong. Layang di layang sekar melayong. Sekar Melayu. Layang di sini, layang di sana sama saja. Yuk, Nana. Ayo pulang. Oh ya, sio. Yuk. Yuk. Nana. Yuk. Yuk. Yo. Pandur. Pandur. Yo. Tarik yo. Yo. Goyang. Hey.
Ayo, kasih jalan monggo. Beri jalan. Ekspedisi lewat. Bilang apa